aman ngene iki kan ya wis gede Mas. Sampai salam Mas Randy. Asik. Undi Dek Nara badhe tindak pundi ngati ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi tinggal nganggur kula gelem ngancani iki blonjo napa Bayu badhe pisan narek ampun kula Mas sampeyan ampun aku jiwa kula blonjo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar Gresik rawan rondo sing penting ati coba dhisik ya ampun tuku gelang Mas tuku gelang nopo anting-anting sesumelan yo ben prawan dijamin kempli iya enggak percaya ayo Mas Randy undi ditara badhe tindak pundi alalah kemecer kati ngaren tidak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi tinggal nganggur kula gelem ngancani Kerasan Mas alias kebetulan lan jeni kata rata kapotan yen buren Mas enggal-enggal rincangi aja su malah lali lirik Bu ayo Mas yo Wee mobil wong lekan golek momongan niki blonjo napa nara badhe pegatan ampun kalau Mas sampeyan ampun ku jiwa kula rondo anyaran gani 5 dino awan-awan lunga blonjo ning pasar Baing rawan rondo kanggoku ora patek penting
wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo Mas Muji kabeh mau ora perlu diketuni janji kumbien aku saku ngenteni kowe lan aku muga dadi bojone ora kena prawane tak enteni randane Biar manut aku ora ngono kuwi. Nek kowe manut aku mulya urip. Ita. Ita. Mas Untung. Sliramu wis tak atur oleh bojo sing tresno welas sejati sing iten ono we ora wurung saiki dadi rondo Untung juragane mie ayam asik Lamaran musik
bojoan sak lawas. Terima kasih. Kamu dewe to. Jadi mo, aja di mo. Oh nggih. Yuk semuanya. Sesak mlebu sedeng. Lebu sedeng sesak. Sesak lebu sedeng. Sedeng lebu sesak. Sesak lebu sedeng. Sesak lebu pas. Sesak lebu enak. Sesak lebu teles. Katele wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantelanku kodho ati rinten lawan dalu diteki seluruh artis naik di atas peranan juga dulu Pak Prapto. Ini pada mau kemana? Mas Landa sayang sini. Alah sayang. Asap tebang diterapkan mengsiramkan. Ayo keluarga besar dari Pak Prapto juga semua. Asik. Mugi Gusti rayi tresnamu bakal dinompo mati. Semar moyo ayo. Ayo Mas Nano, Mas Ali, Mas Edi, Pak Joko, kadele wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantelanku kodho ati rinten lawan dalu Sini. Ya luar biasa ya keluarga besar nih. Lanjut, napa lanjut? Sabtu pendeta
Tak gendong kemana-mana, tak gendong di sana-mana. Lanjut. Pak Prapto ketok medione. Lali janjine, Cok. Oke. Nah, Mas anu ben nyanyi. Mas Muji. Pak Joko, Pak Muji, asik. Oh, Mas Joko matur suwun. SMS rambalesi yen tak telepon kalah bapatene bakal aku yen kepetok irungmu mesti tak jiwa arisane iki. Lek ahae wayahe arisan. Ayo lebokke, Nduk. Jen-jeni kowe ning